bedak. Ya. Honda Civic. Boten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkat to. Lho nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit matal basilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono gak rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe nderekaken Yai Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati Udawa.
Tupai ya. Kita ke si Juwis Prabu Baladewa. Suwe ora tak tupai kula kuat lah. Kuat. Yakin? Oke. Medak. Nah. Padange. Rara duit tumpakan aku. Ora gage sawangan. CB. Oh. Honda CB. Busine ngupel lho ya. Kenal potnya jebol apa ya? Apa-apa. Wes ber. Belum siap. Nganggo jarane mlaku miring. Bak-baki dalan ora. Nadung dawuh sinuwun. Kaget ra sing manah kula.
Gusti kula ingkang sinuwun ing Mandura ngawingkeng abdipun Pati Prakuta. Ketingalipun medal saking pasewakan negari Ngastina ketingal boten karenan penggalihipun menapa kula nandhang kalepatan menapa kula klentula kemarang kula dumadung dawuh. Sinuwun Mandura. Sinuwun Prabu Baladewa nyadong dawuh. Jagat Dewa Batur ya jagat pangestunggal. Lah kok dadi ketemu lelakon sing kaya mengkene. Enten apa ta? Enten apa? Menawi kepareng ambabarana dhateng abdi kematian. Prakuta wonten dawuh. Ora nyono babar wisan. Yen to angkatku saka negara ing Mandura prapta negara Ngastina iki jebul tinemune aku kebegan lakon ing persasat suduk gunting tatu loro. Gunting niku nek dingake tatu loro. Nek didadekke siji keming tatu siji. Kowe nek ora guyon ngopo to? Kowe nek ora sembrono ngopo? Mbok iso ngerti karo kahanane Baladewa. Ngerti karo pasuryaning Baladewa. Tak kandhani. Iki aku lagi menggalih apa? Kahananku piye? Kudune kowe ngerti. Kowe ngrangkani Ratu Mandura ki pirang taun? Nggih. Nggih. Ning kowe ora tau apal karo aku. Penggalih kuwi lagi seneng, apa penggalih kuwi lagi ora seneng ki kudune kowe nitik, kudune kowe apal. Nggih. Nyuwun pangapunten. Wonten menapa? Aku entuk kewajiban. Kewajibanipun nek tak kandhake ning kene mesti ora mathuk karo kewajibaning Baladewa. Lho, lah sae napa awon. Perkara elek karo becik iku mantuk meneh nonton saka endi? Oh, nggih. Lah terus tutno laku jandraku. Wonten pundi? Ning Ndarawati. Lho, kuwi gatosipun adus. Ana perkara? Nggih, nggih. Lah gresik guyang-guyu tak pecah ndasmu. Nggih. Nggih. Nyuwun pangapunten. Karang ciri-wanciripun kula kanten menika. Mangkat dina iki sewawi kula dherekaken, kowe aja ado-ado saka aku. Apa perintahing Baladewa? Kowe nyulayani aja takon dosa. Tak lereni ngono dadi patih. Oh nggih, monggo sinuwun kula dherekaken. Ayo Prakuta. Asritina ning pasewakan Sirep
Rutena ning pasewakan busana sutra Leng-leng miyang sasongko wayahnya lagi lumaras mangrengga lareng yekti ana Sirmandaya Mandaya sekaring keswa
Jaladri kapitaning Surya dening Wangkawa Handra sumembur saking salira risang sekaring Nalendra lela risang sekaring Nalendra sukmeng nala rum sedya asmara dewa dewataning sukmeng nala salira madebya debya sang nata ngandika alon niwang sekmono madi luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubatara Koko Prabu ndadosaken ngagat sotaning manahipun ingkang rayi Ndrawati rawuh paduka kepareng kula ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu. Ya, Kresna. Ndak tombah karya bombong penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang Bahi Tampanana, Yayi Prabu. Kula mundhingga jimat paribe dayanana ing kasantosan. Mugi kasekecakna anggenjengan dika lenggah. Ya, Yayi Prabu kaya wis ora kurang kepenak. Kakang Prabu aku ngaturake sembahku katurya Kakang. Jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu Ngara. Ya. Bratajaya lara ireng dak tampa, siadi ngabekti arepun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana piye? Anakku lanang Yat Majamu ora kena sambe kala apa-apa. Pangestuning Kakang Mandura tansah pinanganing kawidadan. Syukur, Sembadra. Kula wonten kanthi becik kuwi talining katresnan antaraning kowe lan bojomu. Iya, Kakang. Oh. Ndadani ingkang putra pringgotanipun Gatotkaca ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk wa. Tetuka tak tampa. Ora liwat pangestuning wakmu Mandura Tampanana, kula bendika jimat paribe. Dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Setyaki tak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana. Diweji kula ngaturaken sembah bekti kunjuk. Kakang Pati Udawa tak tampa tiba padha-padha. Dipun prayogaken anggenipun lenggah diweji ing Mandura. Ya, Kakang Pati Udawa kaya ora kurang kepenak. Koko Prabu. Nuwun sewu, sampun kinten kula kumalancang ndadosaken kagiat raos manahipun ingkang rayi Ndrawati dening rawuh paduka ingkang sengkan-sengkan datanpa pepoyan. Menawi kepareng kawedharing kathah mengko suraos ing kados pundi kepareng kula nganglungaken jangga nilingaken karna Koko Prabu. Kresna, nggih kula wonten maring adhawuh. Wale-wale apa praptanipun Kakang ana ing negara Ndrawati sepisan tilik marang raharjaning siadi sak kulawarga ndungkap angka loro wis sak trepipun Kakang minangka dadi kadang werdane Bratajaya. Ya silara ireng anggone entuk kanugrahaning dewa wujuding putra. Nggone wis mangun bale wisma kelawan Si Arjuna, wekasan pinaringan talining katresnan wujude atmajaning Sembadra. Inggih. Kaya ngapa bombong penggalipun Kakang tan murunga isih ana ingkang nerusake lajer sejarah Mandura. Kasinggihan mekaten Koko Prabu. Ya mengene Kresna. Setemene Prabu aku iki bakal matur ngersane Yayi Prabu Ndrawati. Kepareng kula cemadhong dawuh. Wonten pangandika menapa Koko Prabu? Sembadra kuwi rak ming dudu adimu tok.
Nanging pun kakangku ya minangka dadi kadang werdane Sembadra. Inggih. Monggo kabagyaning Sembadra iki mengkene mau persasat tumplak punjen sinundul puyuh kaya kejugurukan wukir sari klepaning samudra madu. Kula wangsa ing Mandura. Dene adhiku wadon Wara Sembadra wis gendong dotong-dotong wujuding punang jabang bayi ya kuwi atmajane Si Abimanyu. Kasinggihan mekaten. Kabagyan iki mengkene mau aja Si Adhita ing ngrasakake ana aja mung kulawarga Ndarawati yang padha ngrasakake ning tak jaluk kabeh supaya rata. Tegesipun ngados pundi? Bratanipun Kakang negara Ndarawati yen dikeparengake aku tak mboyong Wara Sembadra lan Si Abimanyu. Ora ketang mung pirang dina sarta munggahe sesasi munggahe meneh setahun Wara Sembadra men mapan ana ing negara Mandura sebab kabar sing tak tampa dina iki Wara Sembadra nedheng ditinggal karo Janaka ya Permadi. Mula kabagyaning Wara Sembadra nggone momong atmajane ya kuwi Si Abimanyu apa mbok lilani lan mbok keparengake pun Kakang uga bakal ngrasakake momong lawan atmajaku Si Abimanyu marang negara Mandura. Koko Prabu. Estunipun kula mboten wantun badhe andhuwa dhateng parang Paduka. Jernyatanipun Sembadra menika tasih kadang Paduka piyambak. Namung semanten Purbawasesa wonten astanipun kadang Paduka pun Bratajaya. Lara ireng. Ngono dawuh mapa Kakang? Kadangmu sepuh Kakang Prabu Baladewa rawuh ana ing negara Ndarawati ing wigati kepengin ngrasakake kabagyanmu, kepengin ngrasakake kabagyanmu. Nggone Si Adi wis kagungan putra, ora ketang mung sedhela leganana penggaling Koko Prabu Baladewa supaya Si Adi budal. Kelawan atmajamu Si Abimanyu mapan sawetara wektu ana ing negara Mandura sinambi ngenteni timbuling ya kuwi Si Permadi, ya bojomu Si Janaka Wara Sembadra. Wanodya yutama ngambararum sang kusuma gembrang-gembrang yen ngandika piye Sembadra Kakang aja kinira lamun Kakang Prabu Ndarawati mban cindhe mban silaten upama Kakang Prabu Baladewa bakal mboyong aku lan anakku Abimanyu prapteng negara Mandura aku ora bakal selak sinambi ngenteni ya kuwi rawuhe Kakang utawa Raden Janaka ngono wis sawetara wektu ninggal marang kasatyaning Madukara. Dadi Wara Sembadra gelem tak boyong marang negara Mandura. Kakang Prabu dosa apa ingkang bakal ndak sandhang yen to aku wani andhuwa marang keparenging Kakang Prabu Baladewa. Adalah. Wah, ya ngono kuwi. Ngono kuwi Sembadra. Merga Ndarawati lan Mandura kuwi loro-loro ning atunggal. Mandura ya Ndarawati, Ndarawati ya Mandura. Mula aja kok bedak-bedake. Kowe mapan ning negara Ndarawati tanpa beda kowe mapan ning negara Mandura. Mula Kang saka kowe ayo bareng lawan pun Kakang. Anakmu gendongen. Kresna, aku njaluk pamit daya-daya kaslak kepengin nuduhake Wara Sembadra kelawan garwaku ya Mbak Yumu Erawati supaya bombong penggali. Kula semanggaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu Sembadra. Ana apa? Ayo mangkat dina iki. Ayo Kakang Prabu ndak derekake Kakang Prabu Mandura.
Katodyan Gatotkaca tinol mapak Karkasuta tekapira Kresna Parto maneher sakti nira ing ujaran wang-wang. Oh, lho, Gatotkaca wonten timbalan. Lah kok dadi sajak? Ora jenak nggonmu ngabiyantara ngersaning wakmu Indrawati. Nuwun sewu. Mboten teges kula Cubriya kaliyan Kanjeng Prabu Mandura babar pisan boten. Namung sak pengkeripun Bibi Wara Sembadra kaliyan kadang kula Dimas Abimanyu. Ingetipun gendong dening Bibi Wara Sembadra. Pangraosipun ingkang putra ing Pringgondani. Raos kula kados melang-melang ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Menawa dipun parengaken kula badhe mlapat tindhahipun Kanjeng Prabu Mandura. Sajake kowe Cubriya, mboten perkawis kula Cubriya. Namung semanten lho, namung kira jejagi iki mawon. Ya, kula cah bagus. Panggraitaning atimu tan prabeda kaya rantamaning penggaling punwa ing Ndrawati. Mangkat awat-awatana saka Dirgantara. Yen pancen ana bab sing ora prayoga, Purbawasih tak pasrahke marang kowe Garkaca. Nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Setyaki, Dori. Eneng apa? Sabengeripun Kanjeng Prabu Mandura. Pangraos kula melang-melang kados ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Kowe iki mung tiru-tiru tembunge Gatotkaca lha ngono. Mboten, Oh Prabu. Mbaya wis sing lante panggraitane iki Gatotkaca pancen tak akoni. Yen kowe kuwi rejanjane nak ming cemongol-congol golek pendhok supaya ketok, ra ngono to? Panjenengan niku mbok sampun kados mekaten. Setyaki wonten timbalan. Ora usah dadak matur sing werna-werna mangkat to. Mlampaten tindak ing Koko Prabu Mandura. Rasaku ora penak Setyaki. Kula nggih mboten penak. Wis ora usah dadak melu-melu to mangkat to. Lho nggih, ngestaken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Udawa penak ora? Sekeca. Ya wis nek penak nang kono wae rasa melu-melu. Ampun ngaten kula badhe ndherekaken Yayi Mas Setyaki. Kanjeng Diweji. Sing ati-ati Kakang Pati Udawa. Kowe ngendi, Dek Pate?